Iki aku karo kanca-kancaku rencanane katimangan berhubung mulai isuk bang durung sarapan. Dari tadi pagi kita belum sarapan. Jadinya datang ke ini namanya Loteria. Lho kan pas ngeder berarti kita ndone kongkon Joko. Dijopo sih ya enten ono. Stekar. Jopo ae yo. Ya wis ben dijopo kancaku. Nek kene menune sih kebanyakan pesen burger karo kentang karo ayam-ayam goreng ngono iku. Sopo iki kok, Cak? Wah, duweku ceblok. Pak, oh wis ae. Duweku ceblok 1000. Iki ning Indonesia ya 12.000. Ngene lho. Lah kan wis teko. Pesan. Kegedean makan tadi. Loh. Iki pesene kopi, pesene kopi manis. Sing pertama, sing kedua jenenge bulgogi. Koyone enak. Kaking kiprah sing ketiga pesene kentang. Kentang bumbon. Iki regane piro mang, Jok? Alem. Lho enggak regane sepasang. Iki lho, berarti sampe piro? Iya. Iki regane berarti anu paketan sepasange iki mang bukune totale 17.200 won. Lek Indonesia iso 300.000 rupiah. Bener enggak? Bener enggak? Oh iya, 300.000 rupiah. Larang kan mangan di Korea. Mending mangan di oma, jangan tewe. Tapi yo gak mangan lek gak tuku. Iki tak kenal no kancaku sik yo. Iki kancaku jenenge Lian. Iki ganteng kan arek iki. Yo. Lasik laten yo kancaku. Iki jenenge Joko. Arek iki ganteng. Ponane presiden jenenge Podo Jokowi. Ponane. Anak angkat. Cedera boy cedera. Sik cedera arek. Duh ayamnya wis dibuka kan sak ditili. Iki kayak isi. Enak enggak? Cita-cita aja. Iki ayam dagingnya. Hah? Iki utuh naga kok iso naga dulu. Iki ayam ya dagingnya dibumboni kaya apa ya ngarani? Naga. Kok naga ngono kuwi tapi ayam. Ditili isi ya. Rasane. Ah. Ah. Gas panase polo kok ngene. Padahal. Yo, lumayan. Ilate wong Jawa. Dipangan sih ya burgernya Jarno kanja-kanja nih ben mangan ayam ae. Oke ya lu era. Menurut caraku, cara nih mangan burger biasanya dipenyet. Ben cangkemi. Ben melebu nang lambe. Lek gak dipenyet-penyet sih, gak melebu. Tulungannya ciut. Yo kan tadi kepeng ditili isi dirasakan dulu rasanya gimana ya. Keblok ngomong lagi rasanya enak.
ya kudu enak wong larang. Hati pokok salah. Waduh disuntuk iki koyo ngono. Cek ono SMS. Pak kira apa rasa? Rasanya enak. Ki jerone ono ki ono koyo sayur iki apa ya? Kupis tapi kudu kupis koyo pangane manuk kenari ku mungkin selak. Terus daging sapi iki sing kan murah. Kan aku enggak mangan babi wong muslim. Kopi acara ya. Akhirnya kan pesen sing sapi terus kayak ono apa di mayones mungkin ya gue enak belanja lagi lah cuman itu deh ya gue enak lah selalu sih coba masih kemana sih. Berhubung wis podo warek wetenge wis kaken panganan ojo lali komen di isor kuno apa sing kirane perlu dipangan tapi ya ojo daging babi gak oleh. Komen, like, subscribe lho ojo lali subscribe butuh subscribe iki. Ya wis dilanjut vlog selanjutnya wis. Ya wis ya. Assalamualaikum.